Pak Seno edan. Wah, lah malah wis celaka iki. Ora katokan. Katokan wae kok. Kan ora katokan. Iki ora katokan, aku ya ora katokan iki jarian jenengane. Jarian. Oh iya, ini rak njero katokan. Oh iya. Sewu-sewu kalepatan nyuwun diparingi pangapunten. Sewu-sewu pangapunten. Sewu-sewu kalepatan. Sewu-sewu palepetan. Palepetan dengkulmu mlocot. Apa? Kalepatan kok palepetan. Sewu-sewu kalepatan. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Kula dereng apal basa Jawi. Kula dereng apal basa Jawi. Nah, ngono kuwi nyenengke, Me. Ngono kuwi nyenengke. Wis. Wis. Le ngandani iki wis. Nggih, wis, Pak. Beda no. Ya. Monggo. Jumeneng Mbak Elisa. Monggo Mbak Elisa. Jumeneng wonten ngajeng. Elisa sinden blesteran. Mbak Elisa saking Lambili. Wong sinden kok nek nyuwara pertama kali ki mbok inje kok. Nggih. Inje wis teng ngono. Nggih. Napa? Tak takoni kowe mau sida umbah-umbah ning kali ora? Sida ora mung umbah-umbah aku ngising barang. Tandani ning kene nek ngising khusus, Pak. Tandani. Se. Nyun ngapunten para lenggah, nyun pangapunten bapak-bapak, menika kanthi pancen boten saged basa Jawa krama. Mergi menika asline blasteran dadi nek ngono kuwi ora diomongke. Apa sing bener napa sing bener napa? Bebucal. Bebucal. Iya, ning kene nek bebucal kuwi kas, Pak. Kase kuwi iso kaya sepur. Ning kene nek bebucal kuwi ning ruangan terbuka. Nggawa ember. Terus mengko ning kono ana kotak-kotak, Pak. Cecahe papat to. Wes mengko ning kono karen dodong ngene. Terus ning kono ana kalene. Mengko sing ngarep dhewe kan miline ngarep. Mengko sing mburi iso weruh teleke sing ngarep weruh teleke sing mburi. Ngono, karo isis Pak ana angine, Pak. Syahdu pokone. Ora sik ngejak kowe nang nggon kaya ngono mau sapa? Lah aku yo jajah desa aku ki. Mlaku-mlaku to kowe mau. Mlaku-mlaku ndelok brambang. Terus dolan, terus kuwi mau karo ajar ngising ning ngono. Soale nek ora ya kuwi mau ternyata carane beda-beda nggon-nggonan. Wah, jan aku wis bola-bali njalukke ngapura karo wong lho iki mbok ya di BAB. Terus saiki nge. Bebucal, sorry, bebucal. Karo nek nembung karo wong ki nek nang daleme wong liya ki ora ngono kuwi. Pripun? Aduh Bu, ajeng nderek wonten wingking ngono. Oh, kuwi ra ning dalem kok. Ning jaba ruangan terbuka nyawang gunung ning kono Sumbing Sindoro. Wah, isis ning kene. Wah, mantap pokoke. Tenan. Wah, mau tak ajak ra gelem padahal aku sepur-sepuran karo Mbak Ika. Gayeng pokoke. Payah. Wis. Iya. Aku jane seneng ngejak kowe ming tata kramamu iki lho sing ora ana. Iya. Iya wis alon-alon ku dilatih mboko sithik karang ya. Anu apa-apa ki perlu bertahap. Lah iya. Sok nek tembung kaya ngono iki aja disebutke nang pahaman gedhe. Ya tapi senenge Pak asik soalé kan kuwi ya khas wong kene ya kaya ngono kok. Iya. Budayane dhewe-dhewe. Ya kuwi karang ya nek sing sarung isinge. Wis to. Kuwine to, dadi kan diganti bebucal. Bebucal. Iya. Ya. Ngono diomongke sak nggon-nggon ora. Ane ya bener bocah nek dikandani lah jenenge kuwi apa kon jenenge apa Pak ngono. Ya wis ben ora. Iki ana sing nyuwun podang kuning. Podang kuning. Ya. Tapi mau wonten meleh sik di transfer wau. Terus sik pundi? Mengke bali. Niku kula kon duet kalih Mbak Ika lho. Heeh, mengko duet ro Ika, sing transferan kok duet ro Ika, sing anu saiki podang kuning sik. Saniki podang kuning. Heeh. Nggih. Iki yo ora ana dite.
Mboten napa-napa wong nggih ning ten riku ya dipakani dia. Kosong iki lho. Oh, niku saking sinten? Pak Kembar. Pak Kembar kan sampun dipakani diwedangi. Nek ra tak apusi ndak mung dijaluk. Diapusi pulane, berarti mau ana isine berarti nih. Kaya kuwi abang-abang kuwi? 200. 200. Kuwi saka Pak Kembar. Sijine sing 150. Ki 150 ki panjalukan iki mau lho. Oh iya. Apa jenenge iki? Gonjing miring. Gonjing miring. Ya, 150. Nggih. 200 Pak Kembar. Ya. Nggih, niku disimpen mawon Pak Pencang tesih kathah ajeng den pom bensin kathah mengke panjenengan bawon sing beto. Kan kita masih tur, masih lanjut ning Magelang isih, ning anu isih. Pak Seno wae sok nek aku ngising kare ngomong. Alah, Temper 2000. Pak, 2000 ngono paringi. Ari ngono ngapura. Nya, digawa wae aku gah kon ngijolke dit 2000-an. Walah, ya wis lah iki engko digawa. Engko aku nek nggawa dit 200 wis tok undamono tekan jagat ngendi-endi kok. Ku anggere muni anu apa? Sik 200 wingi rung dikai, Pak. Wah, mongko ning ngarepe wong akeh ra yo isin ta aku. Iya. Wis gawanen dhewe ra. Nggih, terseman won. Ya. Nadyan wujud temong peksi neno goleki si podang kuning neno ipo bunga henga nyanding bisa dadi tombo ya mangga esok awan ning omah wis ora kerasa
Yuk. Sampun kaaturaken. Ayo sing cetha. Wong wedok kok omongane tak. Nggih. Sampun. Sampun Pak Sena. Sampun Pak Sena. Podang kuning sampun dipun aturaken. Podang kuning sampun dipun aturakenipun. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nah, kagem para lenggah. Kagem para lenggah. Kagem para lenggah. Para lenggah. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Menawi kala wau omongan kula radi jorok. Menawi omongan kula wau radi jorok. Sewu-sewu kalepatan nyuwun diparingi pangapunten. Sewu-sewu pangapunten. Sewu-sewu kalepatan. Sewu-sewu palepetan. Palepetan dengkulmu mlocot. Apa? Kalepatan kok palepetan. Sewu-sewu kalepatan. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Kula dereng apal basa Jawi. Kula dereng apal basa Jawi. Nah, ngono kuwi nyenengke, Me. Ngono kuwi nyenengke. Wis. Wis. Lek ngandani iki wis. Nggih, wis, Pak. Ya, kowe ora entuk lunga sike. Oh, mriki. Pamundutan sing iki caping gunung karo Mbak Ika. Oh, nggih. Sendika dawuh. Ngono kuwi lho nyenengke. Yuk Ik dikancani Ik. Ya. Wong loro Nya, tak kei sisan kok ndak repot pikiranku. Iya. Ngurusi wong loro iki malah bubrah. Oke. Nya iki ramane didom wong loro. Siap. Ya. Wah, lumayan. Alhamdulillah. Rezeki. Sesuk kok kulak sayur ya, Mbak. Kok kulak sayur? Ya kulak sayur ning kene murah didol ning kutho. Diaturke matur nuwun. Oh, matur sembah nuwun, Pak. Pak Tris Tristianto Klaten. Saka ngendi? Klaten. Ya. Ampun kapal benjang melih nggih, Pak. Hari iki ana pamundutan meneh. Niki enten produk bawang putih bubuk Desa Petarangan. Kagem ibu-ibu waranggana dari Mas Panji Renova. Nyuwun kelagon nderek kemawon, matur sembah nuwun. Oh ya, iki jebulna bubuk bawang putihnya, Mbak. Iki ditampani dienggo pesinden. Iya. Nek nggo pedes-pedes. Ha iya. Ki nek kaya dienggo ganti bedak ya ora apa-apa nek bar adus kedi. Teneh wahing. Ha iya.
Nggo ganti bedak. Iya. Nek 400 ka dipur-purke. Men panas. Iya. Yo. Ben rabit pencoki Dracula. Heeh. Iki nyuwun Pak Trisnanto caping gunung. Yo. Dibawani genti genten jengklengke. Yo, men gayeng. Yo. Neno salah siji sik Mbak Ika apa Mbak Elisa? Yo. Saben bengi nyawang Jengglenge mantep. Yo Gerti Elisa. Yen memajang mung karo janur kuning. awas. Yo. Genti Mbak Ika, ya Sulawesi mungsuh Wonosari, ya. Ya. Kembang wae, ya. Genti Sulawesi Lambelu, ya. Pacitan Toli-toli. Sarwi jana panas, ya. Lanjutnya sapa? panas udan. Yo, iki anu sapa Elisa diajari parian kanggo desa anu dusun Petarangan. Yo. Nggih, kula riyen nandur apa? Bibite rono bawang nandur bawang karo nandur kates. karo nandur kates terus Warga masyarakat Petarangan mugi tambah sukses. amin. Yo. Ayo Sa, kowe kudu iso ngono kuwi kudu iso kanggo Ya, dusun saya. Petarangan. Ayo mikir. Oke. Oke. Pak Seno edan Wah, lah malah wis apa iki. ora katokan. Katokan wae kok. Kan ora katokan. Iki Katokan lho. ora katokan, aku ya ora katokan iki jarian jenengane. Jarian. Oh iya, ini rak njero katokan. Oh iya. Mugi desa Petarangan tansah lumintu karaharja. Amin ya. Ayo sisan wae sindene sing saka pojok kono. Ya, dikon parikan kabeh. Ayo, mikir ora mung ngantuk-antuk. Ibu Neti Sulandari. Sapa jenenge? Ibu Neti Sulandari. Waduh. Gayane Ibu Neti Sulandari. Nek saka kadohan krungu ora Ibu Pleki Sulandari. Pleki. Ayo. Gawe jugangan. Gawe jugangan.
Nggo mendem sampah. Nggo mendem sampah. Terus Mugi warga Petarangan heeh tansah gemah ripan. Amin apik ya. Kene jajare kene. Lah iki sing tak susulke sinden kowe. Ki engko sinden petuk iki. Ayo guys. Arian. Ya, Pak. Siap. Ya. Duar. Tak mikir, Pak, mikir. Oh ya mikir. Iki sinden luwih keras iki. Underbone. Heeh. Keras kok underbone. Ketemu langganan teng treteng desa mriki. Teng desa mriki terus Mau apa iki, Pak? Jenenge. Mugi desa Petarangan. Heeh. Tansah lestari. Apik, amin jejere. Amin. Amin. Wis ben nengke wae. Sinden Jatilan kok soalnya. Yo. Bacute Mbak Ayu. Bubur ketan. Bubur ketan. Wadahi panci. Wadahi panci terus Mugi warga Petarangan. Apa ya? Piye? Murah rezeki. Amin. Nah wis. Aku parikan kok urung kecekel kok wis diomongke. Bareng anu apa ya? Warga Petarangan wadahi panci. Ayo. Ora gelem ayo. Jejere Mbak Cita. Nonton Jatilan. Nonton Jatilan Karo bojoku. Heeh, terus tegese apa kuwi? Warga Petarangan. Heeh. Warga Petarangan apa? Mugi rahayu. Oh, mugi rahayu. Ayo Mbak Tika. Ya. Ki ngopo cah loro ki doting njero-njero ki? Lho mengko ketutupan iki kamerane. Apa? Ketok kamerane ya, Ketok Pak. kamera. Wah iya di streaming kok ya. Biayi sak donya padha mresani kabeh. Yo Mbak Tika. Ngombe tegan. Apa? Ngombe tegan. Ngombe degan terus. Neng dhuwur kasur. Lho. Teles no. Teles. Ayo etok-etok iki lagi males. Mager, males gerak. Mager, males gerak. Iya, tadi ngombe tegane ning dhuwur kasur. Terus Mugi desa Petarangan Heeh. tansah subur makmur. amin. Ayo jejere Mbak Ria. Ya. Yo, Numpak jaran. numpak jaran. Jaran Kepang. Jaran apa mawon? Heeh. Numpak jaran terus. Neng desa kono Wo ning desa terus. warga Petarangan Heeh. mugi bagya mulya. Wah, apik iki. Ning desa kono iso bagya mulya. Panasutan ya. Oh, wiraswarane urung. Ayo. Ya ya ya. Wah, Elisa bungae. Nek ana wong kesiksa bungae. Ayo. Ya, sisan apa wiraswara loro. Wiraswara iki termasuk sinden ning sinden lanang kaya nggon eblek barang kena sinden lanang. Ayo, katno apa igul dhisik? Ya, ya. Modiar ora kowe. Kapokmu. Dolan. Piye? Dolan-dolan. Nyambut gawe kok dolan-dolan. Neng guwa sarangan. Ning guwa sarangan terus. Lumintu Karaharjan. Warga Petarangan. Wah, diwalik iki jane. Jane ya digawe warga Petarangan. Lumintu Karaharjan Kartno ya. Senengane kuwalik kok bocah. Ya, jejere Mas Egul. Mangan ketan. Mangan ketan. Semangat Mas Egul, semangat. Ayo, mangan ketan terus apa? Padake nyambut gawe kok ming arep eleyeh-eleyeh. Ayo hae. Mangan ketan. Heeh. Ora dimamah. Ora dimamah. Atene mendelik matane. Desa Petarangan. Heeh.
tansah gemah ripa. Tansah gemah ripa. Sing ngendang ayo. Nek rata-ratani ngene iki ndak mung arep santai-santai. Iya sing ngendang ayo. Pak Rebo yo. Lagi jangan. Jangane bayem. Mesti ayem tentrem. Leres. Nah. Ayo diteruske. Desa Petarangan. Ayem. Tansah ayem tentrem. Sing genter. Ayo. Tak urutke iki siap-siap kabeh pokoke. Yo. Neng angkringan. Tuku kayu. Lho. Angkringan ki dodol ceker, dodol ndas kok tuku kayu. Wis tetep ana. Ya wis ben ora apa-apa. Terus tegese Petarangan tansah rahayu. Sami rahayu, apik tenan ayo. Sing ngenong, ayo. Ayo nganggo mic. Mikir ra ono ya. Bengok. Ya. Ayo. Kejo. Weruh setan. Terus dicukur rambute. Sik. Setan kok cukur rambut ki? Le buka ngendi tukang cukur? Terus artine warga Petarangan. Heeh. Rukun wargane. Ya, sing ngegong. Mikir nang dhuwur kuwi jengkeng. Mangan bakwan. Sing ngegong. Kok njur tuman ora? Gentenan kancane kok mangan bakwan sak karepmu arep ketan sak karepmu. Ya. Ya sing ngegong, yuk. Ayo. Dhuwur ki lho. Ngadeg. Nah, Neng Bandungan. Neng Bendungan terus Aku karaoke. Terus Warga Petarangan tambah oke. Apik. Gundul apik. Iya. Ya terus ki, Mbak. Manasutan. Sing nyaron sik. Oh iya. Sing pundi? Kuwi ya, kuwi. Ayo kuwi. Wis ayo. Ayo Bim. Agi lara apa ora? Ayo ge wis. Ayo. Neno. Ayo ge wis. Piye arep joget? Aja dipaeko mesake bocah menengan kok lagi masuk angin. Iya, ora masaku kok masuk angin kok pindah-pindah. Maune sing gambang, mau bengi sing gambang, saiki sing gambang mari genti sing nyaron. Ya ora apa-apa. Yo, panas udan. Monggo. Panas udan panas saling-aling. Capek gunung. Ayo gandeng kowe ora parikan saiki gerong. Misoa. No ge wis. Ayo Mas Bimo. Mengkon misoa kok mripate pendonang-pendonang. Misoa semono. Yo. Misoa. Heeh. Capek. Wis meneng. Ora usah keloro-loro. Cup. Ya. Wis. Wis kono gek kuyuh kono. Nadyan. Ayo.
ya cup. Nadyan wadon sarta Inu mane banyu bane ya mangga dek jaman monggo salah siji mengko gentenan dek jaman yo ya neno jarine wis yo iya sinande-nande Nano syukur bisa nyawang gunung desa tangget gerak yo ambil dangdute yo
Matur sembah nuwun. Ya, arep piyai loro ning beda karakter. Ya beda karakter ya mak iya. Karakter Ika iki alus. Nek si Elisa iki brangasan. Ya. Ya pancen dhewe-dhewe ayo. Kowe nek carane kendaraan kowe beda kono. Oh iya. Nek Ika iki metik. Ora saling